Assalamualaikum guys, selamat sore. Ini ndaki sawah karo matun. Itu tanduri sayur kindek ini matun untuk sak gulut tuh. Karena kurang sak idik. Parine wis dipanen. Yang kene lek nandur pari lek ora ditunggu, ora sida panen. Soalnya jarang mau nandur pari. Kayak lombok yang lek Suryanto ya sentak. Kayak nandur milon kayak guys. Kayak milon ya. Baik suket jan. Kalau udan mas diluk suket wis ngamuk. Ki parine wis almarhum. Garek ngenteni panene lombok. Lho ndang-ndang balik ning sawah wedi iki anake sik bayek kepitek-pitek. Mambengi bayi telu mati siji. Ora konangan. Iya. Telu mati siji. Rupane iki ireng kalau kaya nganu malah. Gak, rupane ireng iki ta. Kakang iki kan dua ireng kita putih kita. Ojo. Iki ta. Lucu kayak kucing. Sak kucing. Tapi gampang doprok ya pitek-pitek to. Jenenge bayi umur sedina lho. Aku isuk-isuk apa kok nglimpruk ning anu ki? Apa anduk mosok anduk kibur ning kene. Lah lek kok wedhus putik nganu sing cilik matek bayek. Mabeng iki Paling kira-kira jam 11-an wong iki. Iki tak goke wedhuse dhewe paling kae uduk tak bek ragil. Jireke muni ngono. Biasanya jam 12 lagi turu ya. Wong bengi jam setengah 10, jam 10 semua entuk banget. Aku nganu jam 10 mangan. Terus maro jam 3 kae aku ngombe tok terus turun neh. Gak. Anu ngantuk aku. Jam pira? 3:30. Garek 3 dina posone. Jumat Sabtu Minggu. Loh. Lek Jumat Minggu riyane kurang 2 dina to? Riyane? Wedhuse rata didusi, kaya dicukur. Oh, gak maksud dicukur kok nek eko iki lho. Kok rupane ireng ya ngono, guys. Deloken ireng kok kaya duduk wedhus, kaya wedhus Jawa ya. Putih lho enak iki. Lah kakang iku kan ireng kae termasuk. Coklat lah kuwi. Hasilnya yang pas bayi yang ngene iki. Kok apa kena reget kuwi dadi coklat ya? Iya. Wong kan iki sing anakan iki turune mepet ning kene. Ki paling ki dilungkas ya bayi iki. Kauru tapi ya. Paling dua di sini. Baik. Iki rajane iki. Mosok mau ireng kok dadi ngene. Paling ya coklat paling, Bang. Ireng. Ya, kan ireng mana ya? Hah? Ben irungnya bangir.
wis gede lho sitoke kuwi. Nyilok ondo apa? Lho digawe anu kipas ae engko ora nek wektu ngumbah lho. Kipas suwir ngono ngilani. Duwe ta Dus lek mangan delok. Aku apene niku nyicil matur Lombok wis sampean wis berok-berok. Sing kono, Pak. Didang-dangi mari bayi anake ditekek dhuwur dicampurne wis dilek kepitek-pitek kancane. Lek wis rada gedhi diunggah nene. Paling 2 dino, 3 dino lah. Arep riyaya tak unggahne malam takbir. Oh, berkah puasa, berkah hari raya. Tapi wengi aku ngimpi nganu ndulang bocah. Kami ngimpi ndulang bocah. Wedok ngono rumah saku. Berarti ki wedhuse wedok. Mati wedok. Ngungkuli lanange ki lho ya delok ndhuwure Pak wisan. Padha ya. Ngungkuli lanange ku ya lanang. Gak mesti ngungkuli sing gedhi ki lho. Ora ngungkuli lah wis padha lah dhuwure. Iya. Nasu. Kirik. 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 Anu rebutan nek mangan. Ya tapi kesuwanglong meh bayi ki terahno. Kalau raya bayi ya ora iso ngancar. Ini dikekne gethak iki. Gethak guys. Ikuti wedok paling ya. Ayu rupane. Heeh, Lah ku tangane abang. Paling sing ireng ku lanang ya. Nggih. Nek ireng kuwi lanang ya apik lah. Ya padha karo kae. Lek wedok ya ora tuku wedokan ta. Ayu kuwi wedok. Jam 4 ta sih. Terus penasaran karo penyapu omah. Ben kok. Ya kopine. Urung. Mau wayah Ojo demeng nemen-nemen. kok ora nukono gula. Lambo. Linggo. Barter apa? Iya. Ini sapa bagi ya? Sewune sapa bapake kata?
Minggu ya ora apa-apa tak de sesuk ngunduh lah, Mbak. Kok ngunduhan jeruk. Sore kah aku lek isuk gak kuat. Lek poso aku ngunduh jeruk. Mundur deh ya karo aku lah nunggu iki. Sampe ning sawah kabeh. Iya, iya. Kalau budaya wong ning omah. Lah iya, ya aku tak ning omah sama nundun nek. Bisa sudah. Bisa so lek karo bayar. Sekian dulu ya guys. Assalamualaikum.